La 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 le la le. Wilujeng dalu Biung Mbak Yulimbo Ki catur kuncara. Iya. Kula eka uget-uget ingkang nderek sowan. Nggih matur sembah nuwun. Inggih, tore panjenengan kula kok dimungsuhi kalih Dinas Kesehatan. Lah ya kae nek esuk-esuk kae ana saka Dinas Kesehatan melaksanakan fogging kok membunuh bangsamu. Membunuh bangsaku. Lah kuwi penyakit e. Ya ora Tadi AIDS, AIDS. Kuwi. Dibunuh ya aku. Nah iya tapi uget-uget. Sinden uget-uget masih dibunuh ora bakal mati selawase. Berarti kok buta cakil. Apa nih? Buta cakil kae ning wayangan iki dipateni besok ning wayangan kono urip meneh. Nang kono pateni nang kono urip meneh. Ora iso mati berarti kok buta cakil kowe. Oh, kaya sik padha dulurku Pak Deku kae. Pak Deku kae. Heeh. Nah iya matine ngenes kae. Ngopo kok iso matine ngenes? Ora iso idu. Oh iya. Untune merongos sak ya. Dadi aku karo buta cakil ki yo meh padha. Nek buta cakil ora iso mati to. Ning kono-kono urip terus. Uget-uget ya padha ora iso mati. Ayo mergo kewan. Maca arek dikei fogging ya uget-uget. Tetep isih uget-uget. Arek dikei endrem ya uget-uget. Arep dibacok ya uget-uget. Tetep uget-uget. Tetep uget-uget, tetep urip. Kelebihanmu neng kono kuwi ya. Ning ya ana no. Piye? Kewan sing isih bebas ning wis kecekel. Napa? Ana. Napa niku? Kepiting. Kepiting iki bebas kecekel. Kepiting kae isih ning laut ning wis kepiting. Wis kepiting. Ha iya. Di kepiting ngene sing iso bebas ya? Ning wis kepiting. Oh iya iya iya. Iya. Kewan apa? Kewan apa sing saiki disenengi wong-wong? Ayo sing disenengi wong-wong iki sing lumrah kucing. Ora iso. Ora ya nganu apa jenenge guguk. Wes. Kuda. Ora. Kewan apa sing disenengi wong? Sing lagi senengi wong-wong sing viral. Apa? Kicau, kicau mania. Kicau mania. Wah, ora tau ndelok TV kok. Ya nek agek kicau, nek manuke agek masuk angin? Masuk angin ya diendrem. Sisan ae. Manuk endrem, Manuk masuk angin kok enek manuk masuk angin. Ya ana, manuk-manuk apa sing kuat nyingklem ning banyu? Aku ngerti kuwi. Manuk anu to. Manuk sing kuat nyingklem ning banyu beberapa jam. Ora enek ning dinggo manuk nyilep ning banyu ora enek. Ana. Manuk apa? Manuke wong golek gesik. Oh iya ya. Kae betah paling ya resikone mengkeret. Manuk kok iso mengkeret? Ha iya. Ha kicau mania mau nek pas gering tak ya mengkeret. Oh iya. Pak Catur. Dalem Mbak Eka. Alhamdulillah. Kula seneng saestu saged nderek sowan wonten ing Gedawang mriki. Nggih. Atase kula cah desa, cah Sragen lor kono iso sowan wonten mriki. Nderekke panjenengan sowan nonton ing Gedawang mriki. Ternyata Gedawang luar biasa meriahe kaya ngene, luar biasa tepuk tangan kagem Gedawang. Gumun aku. Mbak Eka. Nggih. Sampeyan mau wis dirasani karo Bu Wali Kota. Bu Wali pripun? Bu Wali ngrasani. Dalu niki nggih luar biasa niki soalé dimeriahke kali sedulur kula Mbak Eka uget-uget. Lho sampean sing sedulure Bu Wali. Kula to. Lho sedulur kula. Masih saudara. Tese, tasih tunggal simbah. Malahan panjenengan nek pamane ngerti larah-larahe sejarahe kula kalih Bu Wali menika lho enten. Oh tesih aliran tenan. Lho tasih aliran darah. Enten aliran darah. Lho Nek menika Bu Wali menika tesih darah. Darahipun biru. Nek jenengan? Kula darah kotor, darah. Aku ora mungkin, aku kan yo ki dadi sinden sakmene iki lak yo
semeter kotor toh. Ora mungkin darah tinggi. Iya. Anemia aku. Nek mau bener. Tes enten sedulur. Sing mula diakoni mak. Dari Simbah. Mbah Simbae. Mbah Adam. Oh, Mbah Adam cukur tukang penjahit niku seneng. Adam Oh, kula Hawa. kinten Mbah Adam penjahit. iso. Janet. Nggih. Mila matur dhateng Bu Wali nek maitasileng. Bu Wali menika pensiunipun sampun kondur. Oh, Wau nek Bu panggih Wali wonten- mirsani teng YouTube kok. Oh nggih. Wonten YouTube Bu Wali, tapi wau sampun panggih wonten transit. Sak menika ingkang kepareng lenggah Bu Lurah, Nggih. Bu Sri Suwanti menika tesih kepareng lenggah. Wah, hebat Lan lho. Mbak Ika. tasih wonten Pak Camat, Pak Didi. Tasih lenggah, Pak Nggih, Camat. terus Pak Waduh, Ketua Mbak. LPMK menika Pak Gito. Nggih. Piyaine gede dhuwur mau wis foto karo aku. Wah, tak delok ning HP, ketok serasi. Pak Gito kayak nyangking tremos. Pak Gito luar biasa panjenengan iki ngasta ketua tur yo tentara hebat. Wah, bedile loro. Bedil iki ya siji nek loro le nganggo piye? Pak tentara iki bedile loro. Sijine Siji kuwi mengurangi jumlah jiwa. nek ana Nek penjahat, ana penjahat ana teroris iso mengurangi jumlah jiwa. sing Bedil sijine sing siji kuwi lek sampe panjenengane murka iso menambah jumlah jiwa ngono. Mula aku aja ngasih gawe pegele bliaune. Nah, Lek sampe gawe pegele aku dadi apa mimikri. Ora dadi uget-uget meneh. iya. Sing membelah diri lho. Nggih. Namung saged nderek ndedonga Pak Catur. Nggih. Mas yo aku ndongakno awakku dhewe gak dhuwur-dhuwur ngene ya tetep raketango sithik nderek ndedonga. Nggih. Mugi-mugi keluarga Ageng Gedawang mriki tansah Gedawang. Gedawang lah aku muni apa? Gedawan apa kuwi mau? Gedawang. Matani eng. Nah, intonasinya yang jelas. Oh, intonasinya yang jelas. Intonasinya. Aja mbok men 100 lho ya. Kur muni ngono kok mbok men 100. Intonasimu enggak jelas saya kurangi minus 10. Ngene aku petuk Darsono wis minus. Mas Darsono iki lak dadi panitia ning kene. Heeh. Bagian apa Mas? Tulak udan. Iya. Nek iki ketua panitiane iki Pak Muhammad Said. Pak Muhammad Said. Iki ketua RW papat mau borong hadiah pirang-pirang diborong Pak Said dhewe. Lho, hadiahe napa? Hadiah iki mau juara siji iki 750 juta. 300 jenengan 750 juta. 750 juta niki hadiah. Iya kan lomba antar RW hadiah 750 juta ki nang Gedawang ra ya ra eneng to. Gedawang ki 10 RW. Dan RW juara 1 700. 50 juta. Kuwi lomba napa? Kuwi lomba tumpeng. Lho, ming lomba tumpenge. Es tubuh Lurah. Heeh, ning ngenule glundung telu. Ngomong Ayo sing penting kan guyo. Sing penting guyo. Nah, sing penting guyo kuwi jangan melihat berapa nilai nominal Iya. hadiahne. Ning sing penting iso dadi guyo perukun, dadi lan grapyak semanake keluarga Ageng Gedawang mriki. Iya. Dadi sedulur kabeh ora mbedak-bedake siji lan sijine, endi agamane, endi sukune kabeh dianggep kuwi ya Gedawang dadi siji kene. Muga-muga Gedawang tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Rezeki ingkang berkah piguna. Ya. Dalu menika wayangan ingkang asta Ki Catur Kuncara. Mboten kata lumpen kadang pengrawit sinden kauget-uget ya digawa. Muga-muga iso wayangan salaminya Gedawang manggiha bagya mulya. Amin ya rabbal alamin. Mongko kene iki sing ngasta pusaraning praja iki wah Sinten? lurahe ya putri. Menika Abu Sri, Lurah Putri pertama wonten Gedawang mriki. Mula tepuk tangan kagem Bu Sri, sosok wanita pertama ingkang ngasta wonten Gedawang. Iya, Nembe iki pertama wujud mriki. emansipasi wanita ya, Nduk. Mula emansipasi menika Apa? kedah dipun Emansipasi. eman
Trasi. Apa? Trasi nggo ngulek kowe kuwi apa piye? Emansipasi kuwi kesetaraan gender. Emansipasi, kesetaraan gender. Heeh, saiki serana bedane lanang karo wadon iki serana bedane kudu duwe tugas yang sama ngono lho. Gitu. Dadi ora kena beda-beda. Dadi wong lanang karo wong wedok saiki wis ora enek bedane. Wis ora enek bedane. Misal udan-udan wong wedok menek gendeng, benekno gendeng glorot kuwi ya kudu iso ya wong wedok. Ya iso nek pancen sing lanang lagi bot repot nandangi liyane nek wong wedok iso ya cancut gumregut golek ondo munggah gendeng. Kuwi wong wadon sing iso disabetke. Disabetke iki piye maksudnya? Disabetke kahanan ngono lho maksude. Heeh. Mula kados panjenengan menika masya dalang, astanipun dalang, dadi piyai kakung, mesti wonten dalem ya umbah-umbah. Wah, wis apa-apa tak tandangi, waton aku selo tak tandangi. Ngumbahi, ngeliwet. Ngliwet barang. Wah, semua tak tandangi, ngeduk sumur kowe tak tandangi. Oh, dalang ngeduk sumur Lah barang. usahaku kan blandrong apa kuwi ngeduk. Bu sumur bor. Oh, sumur bor. Nggih, nggih. Ngono kuwi dadi ora iso ora bedak-bedake. Nggih. Pak Catur. Dalem. Menika kagem tambah hargenging swasana dipun aturi tembang pripun? Lah iya no. Lah iya. Lah sing diantu-antu kowe iki nang kene kon nembang. Lah iya parek Daud. Sesuk pisan-pisan kowe nek ning panggung iki rak wis nembang wis kulino. Nembang wis kulino. Ha to nabuh ya pinter. Apa-apa ya iso. Ya biasa. Kok dialem kok malah ngentahi lho. Ya biasa. Ngendang ya apik, gender apik, nyinden apik. Tambahno siji neh no. Napa? Sulapan. Surapan dadi aku sesuk iso nyulap apa? Ayo nyulap awakmu ben rada. Aku mau wis ngobrol-ngobrol karo Pak Gito. Pak, jenengan rahasianipun dhuwur niku pripun to? Aku yo delok trik enten tipe piye, treatmente piye gitu. Beliau ngendika ya, Mbak, jenengan mungkin nek pamane mantuk saking mriki mampir wonten apotek. Heeh. Mengke mang tumban obat tinggi. Oh. Aku tak pikir-pikir mosok uget-uget kon ngombe obat tinggi praye modar aku ngono. Heeh. Obat tinggi, Pak Gito sarankan obat tinggi terus piye? Endrem mosok kon ngombe. Ora, aku iki saiki lah kowe karo penampa obat tinggi dudu sing nggo ngracun tinggi iki dudu ana obat kuwi wujude kalsium. Kuwi mungkin kowe kekurangan kalsium. Nutrisi dan kalsium. Piyayi ning ngendika nek kon tuku obat tinggi kok. Obat tinggi kasur kuwi kon ngombe endrem rondap ki ora modar aku, Kok iso Jare ra iso mati. Oh iya, ora iso mati. Ya tenang berarti aku ngombe endrem aman ya. Wah, iya. Termasuk aku cak teguk-teguk pas. Termasuk sulapan berarti kuwi. Ngombe endrem gak mati. Nah, sesuk tak cake ya. Uget-uget. Lah iya. Oh iya, sik. Tetep uget-uget. Tak bakal mati ya. Paling yugur berbusa terus. Asik nek berbusa iki malah. Napa nih? Lucu lho berbusa iki. Lucu kok nek sinden berbusa kok. Lucu. Sindene Pak Catur supaya jentret ngono piye kok iso. Wah. Layang pirang. Oh nggih. Matur nuwun Pak De. Sami-sami. Apa Kak? Entuk apa? Dapat bebungah. Oh iya. Ya, diwaca diwaos, heeh. Pro etelo. Dinten kok anarkis. Ora manut karo kebru ibota kaya ora. Lagu gethuk kok enek manut barang. Gedeng aku. Gedhe kok mangkat. Lho ora Nyang nek gedhe ora aku. Lho, gedeng iki nek wong gedeng bakale nyanding. Mula aku tak gedeng-gedengke dhisik ben bakale sesuk nyanding. Wong sengit bakale ndulit. Nah, ndulit. Gedeng bakale nyanding. Nyanding. Iya. Ngono lho. Lek Lek Jabir kok. Lek Catur. Nggih. Ya. Menika dipun aturi ingkang pundi riyen. Manut wis to, kowe tak kei Purbawasesa. Sesideman terus kumbang malam kembang rawe. Kembang rawe lajeng kagem Bu Lurah mbok menawi panjenengan mboten enten request. Ora. Request mung liwat WA. Lewat WA. Mbok diwaos. Ora ana apa-apane kok kari bae tenang.
Ora nek apa-apane. Iki saka penggemar-penggemar. Ku nek iso ana wektu dicaosi. Oh nggih, nggih. Niki anu riyen berarti sesideman nggih. Ya. Kunjuk dumateng Bulurah di Pak RT Ya. 5 RW 10. Kowe nek butuh dikancani sindenku milih ana. Ah iya. Nah, ngono lho, iki manfaatno. Panjenengan sing Apa? milih. Ora wis kowe wae sing milih ra apa iki tak merdekake. Ning sing iki sinden sing sisih kene iki lagi belajar. Oh lagi mau sing kene kan SMA, lah kene urung dijelaske. Ayo iki kan sedo sekolah. Oh, masih Sing sekolah. isih sekolah. Heeh. Oh, sing Mbak Yuli kuwi mau SMA. Yuli SMA. Sampun manaah. Ya. Manaah menika artinipun napa? Ya Mas wis duwe ana, wis duwe bojo, wis duwe anak. Oh, wis duwe bojo Terus berarti iki Mbak manaah. Siti kamar mandi iki ya wis. Siti kamar mandi yo keramik berarti. Keramik. Ora aku dicor. Dicor. Iya, terus iki sing ngene iki Mbak Rara. Iki basike penari, Nak. Iya. Berarti ki yo anu tanggoku ya. Kok tanggomu? Kok saka apa tok aku tangga tok aku dhuwur karo Mas aku. Lah kamar mandi ki lak yo mesti kanca-kancaku sak pelataran karo aku. Oh. Omahku ki lak Seragen. Aku lak uget-uget saka Seragen. Heeh. Kecamatannya Sukodono. Heeh. Kelurahannya Balarjo. Dusune Jumbleng. Iki lak sak peranan karo aku. Estu ki jenenge. Dusun kok jumbleng Ya wira. jenenge kuwi enten. Kayak goleki panitia kayak lho. Ah, weh. Nggih Pak Panitia. Mohon perhatian, mohon perhatian. Nah, panggilan kepada Mbak Eka Uket-uket di mohon. Piye Mas? Kebalik? Wow. Oh, enek kene enek eneh ngene. Oh, Kaya goreng telo. Nggih. Mbah Sujaryono, Ketua RW 3 perlengkapan atau sesi perlengkapan mungkin iki. Lagu Lintang Asmoro. Ya. Terus Pak Ketua LPMK Bapak Sugito menika lagunipun Jambu Alas. Jambu alas. Ya. Jadi Bulurah menika lagunipun Manut. Manut. Nah, sing Mbah Sujaryono menika lagune Lintang Asmoro. Terus Pak Ketua LPMK lagune Jambu Alas. Ya, tak tok pinakan sing endi. Oke. Sing Iya. Lintang Asmoro dulu. Oke. Ya. Jambu Alas. Panjenengan milih kan mboten napa-napa? Apa? Panjenengan milih. Ya, kowe di kancani, ayo Cit kancanan Mbak Eka Uket-uket Cit. Kali Mbak Cita. Mbak Cita. Nggih. Ya. Disepoti mboten? Ayo, ora sah. Aku udah disepotin dadi juga ora gelem mandek ya. Kamangka iki. Musiknya wis mandek nesu dak ora gelem mandek. Kamangka panggungnya bengi iki rejing. Heeh. Lek sampe gandul rejing, aduh. Kuwi iki mbiyen jebolan pemain jadilan. Kuwi dipecat saka grupe mergo mengkrungu kaset kuwi ndadi dek. Tahu agak menek kambil. Oh krungu jadilan melorot yuk ngusek-ngusek. Sing nambani kono. Sing nambani kene. Aku nek nambani gur tak sebul kok. Disuwuk, disebul. Tak bu ngono mari. Ya. Jenengku mau sapa, Pak? Jenengku mau sapa? Mbak Cita Rini mutilasi. Lah ya sekolahku mbiyen ning kedokteran. Ning kedokteran. Iya, jurusan keperawanan. Heeh. Keperawatan nek aku tahu krungu biasane. Sing bener piye to? Keperawatan, abene lho ya. Kok Kudu keperawanan. Kene. Lah sak ngertiku keperawanan lho. Oh. Kok di perawan. Keperawatan. Oh iya, heeh. Lagune sing pundi riyen Mbak Cita? Mangga, Dek. Wonten Sesideman, wonten Kembang Rawe, Lintang Asmoro, lajeng Jambu Alas. Nderek. Sesideman sih. Sesideman dulu. Iya. Lah ning aku ora sesideman iki piye? Ya ora kudu. Ora kudu. Nek tapi nek yo luwih apik, dadi iso menjiwai. Piye to ki? Nek yo luwih apik, gelem Ora. tak goleke. Aja. Sok kok tak golekke sing ora pokrong kok. Oh pokro, apik-apik wis to, dikum kok sewengi apik. Nah. Kuwi apa kok dikum bareng ki apa? Ben resik, ben resik. Nek dadak
kum barang. Kum lengo mambu so Bededek. melar. Bawani to mboten? Oh dibawani nggih? Ya. Wong agem bawa kok. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya Dasare piyaine ayu, suarane ya becik, Ha iya. dhuwur lencir. Aku sok nek gedhe ya ngene iki. Dadi kuwi wis masa pertumbuhan. Buka ile mimik susu ben Mbok menapa iso dhuwur kan gak ngerti to. Andane mau bener dombene obat tinggi mau kok. Obat tinggi. Iya. Ya wani to. Pengen dhuwur ora ya kuwi dombene obat tinggi. ayo nek ora nganu kulino Renang apa piye? ojo Olahraga. tidak signifikan. Obat tinggi kuwi juga ora signifikan. Terus Sing signifikan kuwi nek esuk kowe klethik-klethik mangano ondo. ondo niku. Dhuwur to. Kuwi mangan ondo ya. Dadi dhuwur kaya Pak sapa? Pak Didi. Pak Gito. Pak Gito kok Pak Didi. Iya. Aku renang renang. Maton wae kowe nek omong iki. Nek esuk aku rek renang renang. Ah renang ku ya iso manu Panjang memperpanjang ya. Perpanjang usia. tubuh. Ya iso. Dadi tambah dhuwur. Kok renang Dokoro ya sedina sewengi ngono. Aja ngedok engko. Apa pentil kok iso. Ngedok aku njuk teng klinting kae. Iya. Teng jelek ketut. Iya. Sowan Sowan menyang kota gedhe ya ganti Eka. Kula Heeh. Genten-genti. bandur teruskan yung yan. Suarane. Duwe suarane kok edan piye to? Piye? Edan. Ya ora, maksudnya iki suarane iki iso panjang ngono lho, nafasnya panjang. Kuwi teknik kok, Pak. Oh, teknik. Nggih, dadi Teknologi ya ngono kae ya. teknologi. Iya. Jadi tak pore tak banterke. Heeh. Tadi Pak pas muni maktut ngono gak krungu. Yo gur mambu sithik gak apa-apa. Selendang kuning kang saking ukir. Cinta. Yo. Ya. Suara. Suara kurang permana Terus ning wasesa ngungrum Ngungrum iki merayu ya, Pak. heeh, merayu. Oh, Kuwi Pak Catur basa sing Jawane. bagus dhewe. Heeh. Siang ini mentari tidak cerah. wong iki Kalau bengi kok siang piye to misal lek Oh. aku nek bengi iki misal ketemu Pak Catur iki rasane kaya awan padang rasaku ngono. Kuwi pengungkapan nek pamane aku menyukai seseorang. Oh, ngono. Tapi secara tidak langsung ya. secara Ngungkrum halus ki gandrung. Menggandrung. Menggandrung. Oke. Menggandrungi. Tak dadi aku pirsal roman kalih panjenengan ngono, panjenengan tak gandreng. Heeh. Gandrung apa gandreng? gandreng Gandrung. Nek gandreng iki dikalungi arit ya. Gandring ki jamu. Oh, gandreng iki jamu. Dipikul kamu, jamu gandring. Oh gitu. Oh, iya. Mm.
Oh, jadi kayak menggoda gitu. Catcalling. Oh, jadi kayak menggoda gitu. Catcalling. Oh, catcalling. Hai. Catcalling ini kucing toh. Memanggil kucing. Catcalling iki kucing telepon. Kucing telepon. Cek tel. Ya iya. Ngene. Jadi aku misal maju ngene terus ketemu Pak Gito, alisku tak ngeneke. Heeh. Terus aku karo mesem. Awel ngono. Heeh. Aku mesem ya ayu. Kandhane maju sret alisku tak ngene terus Karo muni? awel. Ngono. Ya wis. Kok ketok ora patek setuju ngono to Ora, Mas aku arep ngelokke engko ndak Ngopo? keneni ngelokke. Ya enggak apa-apa, yang penting itu jujur. Nah iya. Pas ngono mau jan kowong pekok ya malah. Lah aku yang cene wis pekok lho. Ha iya. Kok iso? Nek ora pekok nek ora diundang tekan kono-kono. Iya. Ya. Lanjut. Terus tresno sesidema. Wis rampung. Ya, Nelanggame. tembangke. Genten-genti. Luweh becik patenan timbang pepisahan printilane selestia tarik mangisa kodono parang kula warga nyarwalan praputra. Liwat kincanging alismu ketukuhan ngandang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu Raden Islamu Monggo gawe bocah gunung senadyan bocah gunung kadugahan trimo jiwa ragaku kakuran kahur mata mamrong rubuh
luar biasa. Ya, Sesideman urip ana. ya. Apa meneh nak lagune? Kembang Rawe, Kembang Rawe. Lintang Asmara, Heeh. Jambu Alas. Jambu Alas ya. Nggih. Ya dipinangkani karo milih sinden sing ndi meneh. Sing arep mbok jak duet. Ah, anu, Ana Mbak Yuli. Apa Mbak Rara iki lho. Ket mau jane dhek wis gatel kepengin maju. sinten? Iki sing cilik dhewe iki. Yang sini sendiri. Heeh. Ya, Nang maju kene. Mbak Rara. Dan kaya angka 10 ya. Iya. Ayo Ra. Terus sekolah kelas pinten? Sapa? Mbak Rara. Iki semester pira kowe nak? Semester loro. Semester Loh. loro. Semester loro jurusan Semarang Ambarawa. Iku Sentari kok Semarang Ambarawa. Oh, dudu kenek to. Bukan. Oh, bukan. Alah, sindan saiki kemayune bukan. Mbak Rara menika pidalem saking pundi? Saya rupanya Kusuma Cedhake mikir cedhake. Kusuma Negara. Kusuma Negara menika Kusuma Negara kuwi Taman Makam Pahlawan. oh, Taman Makam Pahlawan. Ki juru Ya kunci. ora ning makame lho. Eh? Ora ning makame Mas Eko ngawur. Ora jalan Kusuma Oh Negara iya, iki dadi jalan jalan. Kusuma Negara. Jalan Kusuma Negara. Pun tamen. Mula ngagemane ya nganggo kembang melati ngene. Nah iya. Barang. Ayo apa mau mosok sindan nggo bunga matahari ana malah. Kembang ya paling Aku ora. ngono apa apik ngono piye to Pak? Kene tak kei kembang ngono ya kembang ben kaya Mbak Rara ngene ngono lho apike kembang apa ning kene? Kok ning kene? Cek to sinden nggo kembang api gak meledos to gulungane. Oh lambene Siti pancen penyakit mau kembang api nanti kritik. Ket mau gak patek penak lho nek Ayo ngene. pancen Sinden ya ben tampilane apik paling ora ayu gen kaya Ayo. busri ngono. kembang ki mawar apa kembang apa kok Lah kok kembang kaya api. Mbak Rarane apik kembang plati. Aku ndelok saran ke kembang apa ya Mbak kembang api ora. Kan Ora. sindene Pak Catur kobong. Api, wis iso tak kei kembang kene api. Tak kei saran. Bang turi karo sambel pecel. Nggak malah kaya nyunggi woh. Oh nyunggi pecel dadi. Aku geding aku ya pengen cantik ngono lho Pak, pengen cantik. Wis kowe iki rasa nggo apa-apa iki wis cantik kok. Kok ora sanggo apa-apa enggak cantik. Lho maksudnya iki rasa kembangan warna-warna kowe iki mbok Kok iso anu asosiasimu ki ora sing elek-elek. Maksudnya ku rasa sing dandan sederhana, prasaja, rasa kembang-kembangan. Ngono. Rasa nganggo kembang api wis ketok ayu. tak ayo. Dadi ngene ae. Ayo. Yo sapi ngene ya. Wis ngono kuwi wis. Wah. Ya. Ngedi api. Kembang sak pote ben cali kowe kuwi kok iso. Geding aku. Pak Gito. Aku dianiaya. Ayo ora kaya. Ning apik lho kembang sak pote. Yakin. Masa sinden nek tukul. Sindene Pak Catur Kuntoro ora trubus. Kembang pasir. Omahe jumbleng trubus. Heeh. Mbak Rara mau nembang apa ini? Tadi permintaan Kayaknya
ada lintang asmoro. ya. Ya. Terus ada jambu alas. Terus kembang rawe. Pilih yang mana? Pilih yang lintang asmoro. Pilih yang lintang asmoro. Jambu air. Lintang asmoro duet atau sendiri? Duet sama Pak? Ya ditakoni arep duet karo sapa? Kan maksudnya lagunya duet itu cewek cowok mau dikasih cowok atau Ya aku ki Duet selalu ya Pak ya? duet karo sapa Duet. ngejak aku. Sama siapa ya? Mas Dimas aja ya? Iya, Mas. Oh iya. Jenenge kuwi ki Brian, Dimas, Mas Dimas. Brian. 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 Mas Brian? Yang Iya. mana? Yang ini Mas Brian. Mas Brian yang ini, Iya. monggo Mas Brian. Ya ku ya Brian. dalang. Iki enek lagu Brian tau Brian. Iya lagu English ngono lho. Iki kan duwe lagu toh. Ana wong lanang kok jenenge Bayen. Brian. Iki tulisannya Brian, ning limaca Brian ngono kae lho. Ya, Lemoco Brian. Brian. Limaca Bayen. Karepe niku. Brian. Brian. Cesar. Kayak Brian. Brian. Ya. Rego jagung Mbah Brian. Iwak ingkung ratuyan. Iya. Ya. Lapor, Pak. Lintang Asmara. Ya. Ya kuwale iki no, ibu iki. Aku anake. Ibu. Oh, nek bapak kene ibu. Ibu, Salim ibu, heeh. Wah, lho. Ya. Oh, Iki ngono. kakung. Oh, iki Ah, kakung. kakung. Kakung catur. Iya, Nggih. aku bapak ibu anak ngene. Iya. Jadi keluarga anu ya Keluarga berencana. cemara. Berencana. Oh, berencana. Oh, deng. Berencana. Kurang siji. Apa nih? Kan berencana kan dua. Ya. Dua anak cukup Dua ya. anak cukup. Kurang satu anaknya berarti. Berarti kurang, Kurang satu. satu. Kurang Ya. satu. Sesuk yoso. Ya. Nah, aku yang tengah kan keluarga berencana. Lihat. Nek kamu sini tengah. Kalau sik tengah-tengah, pripun? Apa iki, Mbak? Keluarga bencana. Keluarga berencana. Yo. Oh, sih kaya kae. Yo. Bojo loro, bojo loro. Wah, yo siji wae ra kelakon kok arep loro. Yo. Monggo Pak. Siji wis arep ditinggal rapi. Ra masalah cah tetek kok. Ayo ora muni ra masalah iki rak ming lambene. Lah batine pripun? Ayo jero-jeroane yo. Hancur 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 hatiku. Hancur hancur hancur. Kowe tak jojoke karo Mbak Rara piye? Lah niki adik kula e. Oh, Adi ya. Nggih. Jadi ora. Boten. Nono. Nono ya Mas Dimas ya. Nono. Dede. Nono. Ya. Cantik, Dudu. Sududu. masih Rara ku kecil. yo calon bojo dalang iso Nggih. kelakoni ya. Nggon aku ki dalang pirang-pirang. Pirang-pirang. Dalangi wong pegatan, dalangi. Ayo. Pokoke lengkap. Aku nganti sedih sudah dolan ngono aku dalang kabeh. Lah pripun, Pak? Ayo aku padha menciptakan sayanganku sendiri kok. Wis ndo artake ndrimi mboko nyiji. Nyabrinya ngombe kayak racun tikus iki kejet mutiara. Nyotris. Potas. Pecicil mutiara. Nggih. Ora kaya ngono kowe. Lintang Asmara nggih, Pak? Ya, Ya, Lintang ya. Asmara berduel. Well. Yo. Masih bersama Ki Catur Kuncoro. Sama Bang Bintulu. Asik. Siang pantoro ratri monge leng manis sing ati setiaku bisa handuweni marang dia suasi selamat
Toro ratri monge ling manis ati sediaku bisa anduweni marang sang Yasuasmi Tresna mungkin arya tombo susah jroning badanku Otakku samper rasa hatiku rasaku tulus jroning kamu senadyan ngaruh harasaku ora bakal sirna senadyan nyoba uncap sangka wis rasa ora bisa dipisah matur nuwun Iya neng kompak tenan. Dasare sing lanang suarane apik. siompo Seri kuwi penyanyi seriusan. Nggih. Nek cara ngen Jawa gandem ngeten nika. Kung, Kung. kung. Kung kali gandem beda to, Pak? Beda nek gandem ki antep, nek Antep. kung ki menggema. Kung itu lebih menggema. Menggema. enjing vital Kung. Oh, kados. Sinten niku, Nek Sok? gandem iki wah, jlitek kakangku ki gandem. Gede, ndek, mambu. Gede, ndek, mambu. Apa niku? Mbah. Babi. Heeh. Babi ngapa kok mambu banget, Kak? Babi mergo dhek mungkin gak apa keleke Oh, ora ora. dicukur. Dhek nelek sak nggon-nggon. Ora. Babi ki mambu banget mergo keleke papat. Awe kelek mulure mambu sokan apa meneh Ora keleke iso aku papat. nganggo deodoran kok. Ayo nek bareng nganggo. Njajal apa Delapat moh. Ono andeng-andenge to kelekmu. Heeh, enek. Iya. Tak kei kacamata bareng kok. Ono kelek kok iki kacamata ora. Oh ya kreatif. Wah, apik. Ya. Lajengipun? Lajenge apa? Jambu alas. Jambu alas. Ya kuwi Siti Kembang Api kuwi, bukan? Kuwi sing garapi kowe ndukno kono tok antemine ngono ya ora apa-apa kok. Siti kamar mandi. Siti kamar mandi karo Eka Kembang Api. Ning apik kuwi lho Kak, aku yakin terus terkenal. Eka uget-uget Eka Kembang Api. Jadi ketok meriah no. Tapi Nek pentas kene tok kayak cunduk mentul kae, dhuwure kayak sumbu. Ngono. Terus Disumet. kupingnya kayak trompet. Oh, disumet barang. Tanggapanku kurne tahun baru tok. Ayo. Pripun, Pak? Ayo kowe takon, Mbak. Mbak Eka. Pripun, Mbak Eka? Alah, ngapik-apik Nek mau ning bareng. mburi ngono ki mau Ayo. sajak esok piye, Iya, tapi nek toh. ning ngarep Mbak Eka ngono. Ayo. Lah, wau lak nggih panglet, Kuwi sing pangletnya jenenge kembang apa? musuh dalam selimut iku. Nah, musuh Ora kemulan kok. Itu apa? Aku. Aneh rubung laler. kok sindene dirubung laler. Aku ya pengen gebel ngene lho Pak Catur. Siapa? Ngene ben tambah cantik. Ojo. Lah Nyapa? apa? Ojo. Kuwi iki asine mengkawat bendrat. Karepku sing rolasan kok. Ngene iki ya menjaga keamanan. Lah kok menjaga keamanan. Men ora nyokot. Ah.
Malah enek ngengi. Aku pasang ngono. Nggih. Dipasang karo doktere kawate rolasan. Aku sobo masjid malah nyokot karpet sejadah. Kuwi ra nyokot, kecantol. Pas sujud kecantol dadi ra. Nah kaya reok. Behel iki aja gede-gede kok kawate rolasan sak jendhek-jendhek ngene Lah aku ya omong kalah karo sinden-sinden kok. Ben kowe sakmene ukurane aku sing paling gedhe, sing men paling kaya bakoh. Jawang ya kawat bangunan kok ya sik dinggo. sing paling piye ben menjilo. Ayo. Mencolok. Malah tok nggo sujud nyantol karpet ku mau. Iki kaya barongan kae. Iya, iya. Barongane nek gedhe, nek cilik. Apa? Piringin. Bisa aja. Lagu nyanyi. Nggih. Wis dintani Pak Gito lagune Jambu Alas. Jambu alas niki nggih duet. Kowe kudune dadi tok atosi ka. Mau Napa? tekon. Napa Mbak Eka? Ayo nang kene iki nyanyi, apa nang kene usung-usung mesi. Gak usah, aku wong asine halusan gak. Alus, lembah mana? Lembah mana aku ki wong. Kok mana to? Mana? Lembah mana? Logro sapi. Mana? Ya. Panjenengan ya wis Jam. berkeluarga belum? Sampun. Sampun berkeluarga. Sampun. Adake ning kene tok aku sing ora rabi ya. Loh, kowe ireng rabi ka? Dereng. Niki wiyaga nganggur niki lho. Mbok menawa enek pandangan Ana. Kowe panjenengan. lah kowe kari pun. milih. Iki yogaku sakmene iki paling kena diitung nganggo driji sing wis rabi. Liyane isih brondong-brondong. Estu niku. Sing Eh, pundi wae lek kula seneng. kabeh kuwi brondong kabeh. Brondong mentul. Brondong kabeh. Brondong. Nah sing Mas Anang kan kenal sene Mbak Yuni kok kabeh iki ora. Penggirong kuwi ya brondong. Sing siji wis brondong ning rada mlempem pisan. Iki ora renyah. Sing Papran nek. sing gender kuwi ya isih Joko. Sing gender sik Joko. Heeh. Sing nyelentem ya isih, sing bonang kae ya isih. Iya iya. Nek kowe arep penak uripmu kowe milih sing ngenong. Lho amarga ngopo karo sing enong? Sing ngenong ki antarane melek karo turu, kuwi uripe luwih akeh le turu. Ya piye terus ra sida nyambut Dadi misale gawe sesuk saiki umure misale 30 tahun, kuwi sing 28 tahun 3 sasi kuwi nggo turu. Jadi 1 tahun lebih sekian Meleke ning 1 tahun lebih. lebih wong apa anu mayit hidup. Atake kowe urip-uripan dikarbit Mas we. Monggo kuwi sak nggon-nggon iso merem. Ning aja, Pak, aja karo sik ngenong. Lah piye? Nek lunga-lunga ndak nggawa dingklek. Iya wis ben jenenge perbaikan. Lah ndak nggawa dingklek wong sik ngenong dhuwure ra ilok-ilok kok. Ya carane ora usah kudu Lho ya karo sik gender wae. Nek ngender ki penak. Pripun? Saben dina iso lungguh jejer. Nah. Nek sing ngenong, sing ngenong. Heeh. Sing ngenong kuwi ya adu bokong ae. Nek sing nylentem ning ati marai ayem. Ayem. Ning aku sing taksir ning kene iki karo brondong-brondong iki andenge sing ngenong kae. Aku milih godril kae. Kae ning nek wengi nyamari. Kok nyamari piye? Ora ketok. Malah enek Sampeyan ora ndudohi ngono aku ya ora weruh tenan lho. nek wis kecape mengengeh. Mengengeh. Ya kuwi sing ketok. Dek endi? Sing nang nggon Kendang Jaipong apa? Sing ngandeng kempul nika. Oh iya. Kan aku mbiyen ya ireng to, Pak. Tak aku kan ya sak ploke iki mlebu YouTube. Kan aku terus perawatan rada putih sithik. Iya. Nah, aku lek karo kae lek pas kok. Pas. Anak-anak telek cecek. Ngono lho, Mas. Di Dhuwur ireng sor putih. Wah anak-anak telek cecak ora. Ayo dipinangani Pak sing mana lagune Jambu Alas? Jambu alas niku duet. Nggih, duet kalau sapa milih Ayo sing karo ndi? Wiro Swara meneh. Kale- Jambu alas. Kale Eko. Mas Eko, Mas Eko. Yo, Jambu alas bagus. sih. Niki nggih bagus. Bagus. Ki sik brondong. Brondong. Aduh. Dedeke yo nek ngene Lho, ora patek ora patek adoh. ya lho. Iki rada pas ta niki. Wah, tenan. Cilik-cilik. Kaya mimi karo mie godhog. Berarti kula kalih Mbak Eka niki Untuk Mintuno. wangun nggih. Wangun. ya. Mimi lan Mintuna. Heeh, Mimi. Widodara, Widodari. Widodari. Umpamane pramugara, Pramugari. rempel. Karo jeronan. Rempelo ati.
karo Lemperwati. Oh iya iya. Elok, niki kula wangun nggih Pak nggih. Mangun. Poma mlaku wong loro. Mlaku wong loro ning sesuk nek wis duwe anak to, Nduk. Semene-mene iki to. Wayahe kon adus iki adus. Kuwi anak apa bekel? Cemplungno galone teko karo insu kok iso. Nganggo uthik cilik kae. Ayo. Malah kaya ngiring bebek. Anak dicuthik mesen telek. Lah ya ora mergo saking cilik-cilik. Amarga kuwi isih enom mempeng to, dadi cilik ndi adine. Oh iya. Ora sore wayahe ngongkon adus kae. Ayo. Adus cilik digiring ngono kae. Gitik. Iya. Niki lagune napa, Pak? Jambu. Jambu alas. Iya. Oke, Dek Siti. Ana untu kok dikawin itu, Pak. Kamoko rolasan. Ya mending dikawan bangane dicor. Untu apa cakar ayam to, Situ? Lah ngapa to? Ngeri Apik. wae to. Yo, jambu alas. Ya, Nggih, monggo, Mas. Ora beneran. Dudu. Karo aku jare anake cilik-cilik. Yo cindil. Yo. Kelingan manis esem terus kelingan di esem kemuyune tresno lan kasih sayang akarep atiku lakon dadi bojone wis kebacut tresno nelongso rasane ngati yen aku ra klakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada semut durung rondo aja direbut tresno nelongso rasane ngati yen aku nganti ra klakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas duwe kanca ada gula ada semut durung rondo aja direbut
tak enteni landane sayange wis duwe bojo nanging aku dik wis kebacut tresno alongso rasane ngati yen aku nganti lakon melu duweni Sampun Pak Jalang wis dipinangkan ta Nggih, iya milih ya karo Mbak Yuli apa Mbak Yuli Mbak Yuli ya. Heeh. Ini Ibu Yuli ya Ini ini Bapak Yuli Ibu Yuli arisan di dasar laut iya iya arisan ning dasar laut kuwi ora iki pelajaran cara SD mbiyen nggih ini Budi ini Ibu Budi ini Ibu, Bapak ini Bapak Budi, Ibu Budi dan Bapak Budi. Kok kabeh Ibu Budi. Iya. Ya kembang rawe terus mbacutke lakon kok. Iya. Kembang rawe manis rasane. Yo. Saya suwe saben jejer nyekel tangane anjur ngomong mas aku tresno kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane sembrono ora percaya kanggone para wanita kebayang iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae yo ritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe Mbak Yuli saben petruk cilik dengkule banjur ngomong mas aku tresno kowe tunggal sabale wiwit
Matur nuwun. Mbak Eka uget-uget supaya lenggah dhisik mengko dibacutke neng goro-goro. Ayo nok nindak